cacang. Ya, cacang lah. Cacang. Nah, ya. Yening tawang ono lintang. Wah, iki mbok menawa mbok menawa iki ditayangke YouTube toh. Iya. Ono Piai Monco mirsani aku translate bahasa Inggris. Wah, iya cocok kuwi. Iki yening tawang ono iki Jawa kowe Inggris ya. When in the sky you look a star. Ya. Iki sing Jawa Inggris. Inggris? Cina, Cina, Cina. Apa? Apa? Dayak. Dayak. Iki jare kocluk no piye? Kok iso cekok kok diayak? Gampang no. Kuwi malah bar terjemahan bahasa bahasa Inggris no. Basa Jawa ning bahasa Inggris, ah. Basa Dayak. Piye piye? Kuluk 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 kuluk. Apa? Basa kok kuluk kuluk. Malah medeni lho iki. Malah medeni. Malah medeni lho. Eh, ya ampun, aku gak habis pikir lho. Eh tak panah kowe ngerti telek. Lah. Anyel aku geblak terus ae. Cahayu. Wah cahayu aku ngenteni cahayu aku ngenteni ya tadi no beautiful girl I was waiting you ya hei ora keblok nyawer ngampur bae. Iso. Wo emenge. Boten namung dapur kegujengan nggih. Marang mega ing akasa. Marang mega ing angkasa. For is the cloud in angkasa. Ngampun bae kok. Lah angkasa iki bahasa Inggris apa? Langit. Oh langit. Sky. For the cloud is on the sky. Yo. Sun takon war tani reki wartani reki ki apa ya beritaku dengarkanlah beritaku nah, rungokno sun heeh sun takoke sun iki bahasa Inggrisnya matahari lho kok iso matahari sun itu diriku maksudnya ngono I was question apa burine apa? Sun takokke pawartamu. Your newspaper. Kok iso teko newspaper bareng ngene? Pawarta ki koran goblok. Oh iya iya iya. Ora tau nang Inggris. Oh iya bener. Pengen ditelak. Iya. Iya, newspaper ya bener. Janji janjiku janji janji eling janji janjiku eling aku ora janji ya lho janji janjiku eling I was apa kuwi I was remember opo iso remember lho janji ki apa ora oh promise ya, jalan pointer tenan. I was promise apa terus burine? Kueling. I lit. Lit. I lit. Wong edan. I remember I was apa kuwi? Mengingat I remember. Aja nyengit jalan. Ayo, sumedhot.
Sumedotra sing tias ingsun nima sing sun prasok Sumedot mau ta? Sumedot apa? I want tugel-tugel. Tugel-tugel. Sumedot itu tugel. Sumedot itu disedot. I want a seruput-seruput. In my heart. Bayane kok. Ending tawa. Eh, urung. Urung ngawurung tekan padone kok ngawur wae. Janji-janji kueling Sumedotra sing tias ingsun. Nima sing sun prasapa. My darling, I was proudly terus tekan ke lali. Kakak telek ya. Ngenteni padang rembulan yening tawangon nolindang rahayu yaeo aku ngenteni tekamu marang meko ing angkasa kipas sontak kok ke pawarta yening tawang ana lintang larase pelok kenteng. Eh, jan. Wis iki kabeh wis awake dhewe nglakoni pakaryan. Jo. Saiki arek ngenteni rawuhe bendoro. Oh, gampang urusan bendoro kuwi kok. Weh. Lah pripun ta? Padha pencilaan, padha suka pari suka. Seneng atiku. Oh, ya kaya ngono kuwi sing tak jaluk. Pedamelan sampun rampung sedaya. Apa sing mbok ayahi? Ah menika kebon ingkang wingking menika sampun kula ratani suketipun. Sukete. Nggih, tamanipun sampun sae. Aku mau wis nawang. Nggih. Njur gaweamu. Lah kula wau sampun mbedoli pohong dingge cawisan mangke dalu. Golek-lekan kok nggih. Ya. Banjur kowe? Kula bagian polah. Kolae? Kula pun kula kuras. Wes mbok kuras, mbok isi meneh. Derek. Hei, lho. Malah sedang kuras ya diisi meneh. Oke, diseni. Nggih pun kula isi. Pun.
antun jenengan siram seger mengke. Iya. Siram seger. Aku seneng karo gaweanmu kabeh. Kula dereng ditakoni. Ditakoni to. Aku karo kowe njur takon napa, Del? Lah panjenengan yo ngendika kowe wis ngopo ngoten no. Aku mau saka kono semaku menyang kene. Nggih. Panjenengan yo niki gawean nek nyebaki polah, nyapu bedoli bohong resi. Lah kula kok mboten ditakoni gaweane. Kudune takoni kepiye? Kowe wis ngakokake apa, Dimas? Ngaten. Aku mau ora takon sapa-sapa, aku nakoke bugang, nakoke sapa kowe? Lek bolo, nakoke bawa. Wis cukup nek kowe tak takoni lak ora becik. Mboten niki kula entuk job kon manah jaran kersa. Apa iso manah jaran mau? Wonten. Kowe pinter. Nggih. Njur manahe? Manahe kula dadi kusire jenenge oh. Numpak. Lagi calon korban baru ki. Iki aku sing numpak. Jenengan sing numpak. Lho, kula dadi kusire. Aku ki gelembah ini nang desa wong punggawa prajurit tak saru bolo wae sing gedhe dadi jaran patut. Wah, ora urung telek meneh. Lho, nek bolo lak patut nek aku dhisik pirsan karo kawula to prajurit, anjur aku ning ndi kawibawanku. Oh, nggih. Kowe mau wis ngopo? Lagi ini gue ajeng tanggapan mana jaran kerja. Kursinya jika nak asen ngau. Mana jaran? De. Wes pinter. Sampun. Kui tenanan. Tenan. Nek jemparing titis. Alhamdulillah kengin bukan. Eh jauh panah bukan? De. Ya ape, cuk ben diterus-terus ke ya. Iso manah bukan, manah bawa, manah bulu. Lah aku bales apa meneh. Wis ngene ya Lek ya. Nggih. Aku arep ana kata menggungan. Nggih. Paman Pasingsingan mergo apa? Paman Pasingsingan duwe peksi perkutut sing suarane kong banget. Oh. Aku pengen ngersake. Niku kutut caestu. Ya. Nek kutut ya tenanan mosok kutut elotokan. Gene iko niku kutut diblaster karo wedhus e. Dadi munine hur ketembek ngoten niku. Mosok ana kutu ngono kuwi? Bor ketembek niku diblaster kalih kirik ngene bokang niku. Bone bokang diblaster apa, Kang? Kirik. Apane? Kutu diblaster kirik. Nggih, unine. Mosok unine kepiye? Bor bokang niku no. Bor keteksu. Cek, yo tak kampleng lho. Rene. Nek hur ketekuke iki aku seneng. Nggih. Nek sing mbok mburi malah dibacutke. Nggih. Ngene ya. Oke. Sing arep nderek ke aku tak keparengake. Nggih. Ewadene ora nderek jaga ana ing Mataram. Nggih. Aku arep nek ketemu karo paman pasing singa. Oh nggih. Ngono ya. Monggo. Ngeten kethuk mriki mawon. Monggo. Monggo. Awake dhewe ngayahi suci blasane. Ngono wae. Pangapunten menawi kula caruwe ta ganggu panjenengan nanging kula remen sampean kuwi pinter anggone batik luwes astane dasare wong iki nggih gandhes luwes trenyuh ati kula nyuwun sewu kok tindak kok ya kendel mawon mboten kangge cecala to nggih
aku mau jane pengen ning aku nyawang bathikmu ki njero atiku kuwi kaya pengen ngerti apa sing mbok gambar saka kadohan ngengkrengane iki apik saya caket saya cetha mawi batik nggih ngaten menika jenengmu sapa kula Roro Mangkli Roro Mangkli tepungake mbok menawa wis tau krungu aku Pangeran Alit Pangeran Alit iya Pangeran Alit saking pundi nggih saka Mataram Jenengan? Jeng Pangeran Alit? Iya. Aduh, pangapunten ibu. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki ana papan jenengmu kate menggungan. Aku ki nek kene mertamu mergo aku pengin ngerti peksi perkutut kagungane ramamu. Oh. Pangapunten saestu. Kula mboten mangertos estu kok, Den. Mangli. Terus pundi enten apa nggih, Den? Apa pesen nyampe napa pripun nggih? Lho. Yen kuwi sing gawe kowe mesti aku gelem. Lho lha nggih ngaten nek kula kang batik kok niku kok jeneng pangeran. Aku saged lho. Pengin jan. Seneng aku. Ayo. Matur nuwun, Biyung, matur nuwun. Kok ya pinter lho, pangerten lho. Oh iya, Ndara. Anu, nuwun sewu, Ndara. Pangeran Alit. Oh, nggih. Sekecaken rumiyin. Iya, matur nuwun nggih. Mangli. Nggih. Ing rasaku ki ana pitakonan. Yen mripatku nyawang bathikmu, ngengkrengane ki endah. Saya caket aku nyawang sliramu kok. Aku ki duweni rasa ning ati kuwi deg-deg-deg kuwi. Apa kuwi pertanda aku tresno karo kowe? Jeng Pangeran, lho nek kagungan raos tresno lan kenapa kok deg-degan jenengan niku? Adaan iki jare wong tuwa kan nek tresno kok saka kulino ning aku ora kowe sepisan wae duwene tresno iki aku yo ket mau ki mikir, apa aku duwene rasa tresno karo kowe? Lah mbok menawi dereng kulino kok nggih. Ben saka kulino. Lah nggih, kersanipun kulino Jong pinuju niko abdi-abdi sami batik to jeng pangeran jenengan tindak mungkin lah omong-omong kali abdi-abdi niko kalah sangat kok dikeparengake nggih mboten napa-napa iya Mangli aku mas kudu rasa atiku nek aku nelake tresno karo kowe njur piye pawang sulamu Mangli tresno tresno kalian Mangli iya jeng pangeran nuwun sewu lho nggih lho kepanggih nembe penjenengan endi kok mboten estu napa mboten jeng pangeran aku lagi iki nyawang wanita duweni rasa deg-degan ya lagi pisan iki maning mung sliramu ngunjuk riyen kesane mboten deg-degan nggih matur nuwun ya nggih jeng pangeran kepiye Mangli? Jeng Pangeran Alit. Perkawis katresnan nggih. Ngeten lho Jeng Pangeran, janipun kula niku nggih kekewuh lho nggih. Ajeng matur. Wonten kersa panjenengan iki kok ya pripun ngoten? Ora usah pekewuh. Ora usah nyawang derajat utawa pangkat, anane mung kakung karo wanita. Yen aku nelake tresno, ateges aku kakung. Lah ngeten lho Jeng Pangeran. Terus pundi nggih ngen pun kula matur nggih mboten napa-napa Jeng Pangeran. Ora apa-apa, aku pengen pawang sulamu. Ngeten lho. Riyen niku bapak niku nate ngendika ngeten lho Jeng Pangeran. Nggih meling kalian Mangkli. Menawi to Mangkli menika kawengku kalian kakung. Nggih to. Engkeng nyengkuyung mulnya akan kalian Mangkli. Iya, bener kuwi bener. Leres nggih. Lah, mboten kok sak dengah, sak-sak tiyang niku mboten Jeng Pangeran. Iya. Lah nyuwune niku dados pengayoman ugi dados ratu pamelinge bapak niku wonten.
liyane ratu. Apa wae bakal tak sembadan. Boten to Kanjeng Pangeran, wong niku pitungkasipun tiang sepuh kula kok. Lho nek mangkli mrengke mboten nindakke lak nggih kula ajrih kula nggih dosa Kanjeng Pangeran. Mangli. Mangerti yo. Kang Mas Sultan Sore Hadi Mataram kuwi kadangku. Dewe sing lenggah ana ing Mataram gelar sultan. Kamangka aku sing pangeran. Apa njur tak rayah tak jaluk ora gampang kaya ngono kuwi mangli. Jeneng pangeran alit. Menika namung panyuwun kula monggo kersa panjenengan. Kowe iki mung alah tumenggung lho. Menawi boten nggih boten napa-napa. Alah tumenggung menggayuhmu iki kedureng ora pas. Kowe mung arep ngedu aku karo kadangku. Ampun kados ngaten jeneng pangeran alit. Nikit sami tasih wetahipun. Lho, menawi boten kersa boten menapa-napa. Mangli. Takoni kowe iki ayu tenan. Ning panjalukmu ora kaya ngono kuwi. Aku ora bakal lakon karo kadangku. Nuwun sewu, Paman. Rama ini? Nggih, kula Rama. Rama mirengake saka ing pepungkuran kok ana darbah. Nganti panjenengane Pangeran Timur ya Pangeran Alit nganti duka marang sliramu kuwi mau. Perkarane apa lan sababmu sababe apa? Rama? Heeh. Pangapuntenipun nggih Rama nggih. Iya. Ngantos wonten ing katempungan. Geger kados ngaten. Pung mergi mangkli Rama. Duginipun Jeneng Pangeran Alit. Badhe mundhut garwa kalian mangkli Rama. Lho. Yen pancen panjenengane Kanjeng Pangeran Alit iki bakal mundhut garwa marang salah sawijining putri sing jenenge Mangkli ya ora ana liya mung anakku. Kok nganti penjane Kanjeng Pangeran nanti paring duka marang siliramu kuwi mau yen ora ana bab perkara sing ing konone kowe mancai apa sing dadi dawuhe Kanjeng Pangeran sengara kedaden. Nika panyuwunipun kedhuren. Kaget aku. Nyuwunipun gadah garwa ingkang ratu. Kamangka ratu ing Mataram kadang kula. Kang Mas Suryo Hadi. Mung arep ngedhuk kula menika Pak. Sawana sawetara. Nggih. Kanjeng Pangeran, kula paman. Monggo panjenengan kula aturi sareh meper kanapsan panjenengan dipun penggalih kanthi weninging tirta kawicaksanan panjenengan. Ngaten. Sasampunipun panjenengan sampun ngancik wonten tataraning kadewasan tuntas anggenipun pados ngilmu. Anggen kula gadang-gadang rinten antara min dalu menika panjenengan supados ing mangkinipun nglenggahi dampar ing Kasultanan Mataram mayungi sedaya para sentana mandhaping para kawula menika jago kula namung panjenengan. Ateges kula menika gelak nggih mangsa menika mboten. Paman, nggih, panjenengan nggih pirsa inggih mireng nalika pisowanan ing Mataram menika sinten ingkang kedah lenggah wonten ing dampar Mataram menika panjenengan nggih pirsa nggih kenging menapa putranipun panjenengan mangli menika nyuwun nek gadah garwa kula pun nelakaken tresna panyuwune kudu ratu menika namung panyuwun menika istilahipun panjangka panjangka menipun pun jangkah. Menika sampun dipun jangkah dumugi nggen menika cumudakan wonten nggih menika unen-unening para pinter. Jer Basuki mawa beya yen pancen arep mundhak bondo lan donya mundhak derajat lan pangkat. Niku kudu wonten salah setunggalipun pengorbanan. Ing rikalenggan menika kan lenggahe wonten
Ing Mataram niku ingkang kadang Pangeran Suryawati. Menika kula mboten sarujuk. Awit menapa to? Panjenengan sampun mangertosi piyambak. Pawulanganipun menika saking Nederland. Urung tanura ing pemerintahan ming menengku mengke namung dipun campur aduk. Mila ngeten. Bapak kawis menika gampil. Panjenengan saged ing mangkinipun badhe nggawe dampak wonten ing Mataram. Panjenenganku mung ngubus. Gampilipun wonten pundi? Prajurit ing Mataram kathah sentananipun nggih kathah menawi kula majeng kalian Kang Mas tangih lamun mboten saged angin kula menggalih paman. Ngaten. Panci sedaya kala wau menawi dipun petang wong perang kuwi nek wis akale ora ana kudu nganggo akal, akale ora ana nganggo cara-cara sing dedemitan. Yen ngaten panjenengan gadah cara? Gadah. Caranipun kados pundi, Pak? Menawi panjenengan ing makinipun kersa ndarem napa ingkang dados atur kula, kula sagah nglampahi. Wonten menapa menapanipun wonten ing Mataram, ing makinipun kula jer panjenengan sagah nglampahi jumeneng wonten ing Mataram. Ngaten. Nggih. Kula sarujuk ning kula gadah penyuwunan. Pripun? Menawi wonten menapa-menapanipun ampun ngembet nami kula. Sawetahipun dhateng kula. Mangli. Tak turuti penjaluk. Mangli. Taman. Benjang kemawon kula nuweni peksi perkututipun. Sak menika kula badhe mikir ing penggal. Nyuwun pamit paman. Mangli. Mangli. Wis ngerteni dhewe yen to Rama kaya ngene bot-bote mung labi awakmu. Kowe melu ndedonga. Oh, ngoten Rama, nggih. Kula ing badhe matur kahanan menika, Ndara. Ndara kula yen somat.